Eh, wong Dorowati, wong Manduro. Yen wong wadya cilik-cilik ngono. Tak kipatake pisan mongso dadya banyu ayo. Aja wadya cilik-cilik sing maju. Kae ratune sing bule tete kae kon iblis lanat keparat. Wah, penyakit. Nantang perkara jarak perkara karo Manduro ayo. Ayo nono, iki Baladewa. Iki buta iki. Anu iya, anu nggih. Kowe buta kowe. Kowe jeneng buta kowe. Widya Kala Wirupaksa kowe sing ngundurake para wadya bala saka negara Ndrawati lan Mandura. Iya, dasar keparanya to. Bali yo. Bali yo minggato. Wataing perjurit timbang Bali wirang luwih becik Bali dadi Padang. Piye? Piye? Bali nono. Wateking perjurit timbang Bali wirang luwih becik Bali dadi Padang. Kowe nyepelekke kandhane wong Mandura. Iya. Nyepelek ke kandani Noto Manduro Prabu Polo tiba duplak tunggak mutiar we. Wah. Pecah dan sampe gelok botomu nganti ra sikar merapat. Mati tenan aku. Wah. Yo. Uri. Belakang. Munduro. Para wadya bala saka Tawang gantungan diage Munduro. Parat wong Ndrawati lanang-lanang dhewe. Iki Dipati Gita Cangkrama. Dipati Gita Cangkrama. Sipat Kyai Neraca bala larang kranjang tatwa setakon dosamu warat. Panah nih. Painah.
dadam. Taman gamanku ora dadi batang tak nonton KTP-mu aku. Panah. Awas, panah. Aduh. Panah lu, panah. Aduh. Diam. Saya merot ayang bek kerubunan aku, ayo. Orang mati derajat apa? Sifat Kiai Neraca bolo nyatane ora mindhun gawen. Ayo bubar maut salang tunjang wadya bolo saka negara Ndarawati, ayo. Amuk sura mrata jaya mrata imbang-imbangi mara dipara, ayo. Iki Dipati kita Cangkrama. Saking ampuhe gamanku, saking landhepe gamanku. Jutul dodol tekan gigir mati dening aku we. Ayo kurang bolo nyurono kurang gaman berat ya iki Dipati Gita Cangkrama lho kok ora metu gedhe lho jutul janene kok ora metu gedhe dudute lho kok reneng tatune masa kok pulih? Kok beda tatune karo sing digawa Pak Garing dek mben kae. Tatune iso nganti ngowoh. Ayo, arepa dek kaya ngopo ning nyatane kowe wis mati saka landhepe gamane Dipati Dita Cangkrama. Ayo, endi wadya balamu? Senopati Ndarawati mati. Sapa sing belani? Mati aku. Rewo-rewo mati kowe. Ngetes karo kesaktianku kowe jebule. Kowe ngece karo wong tawang gantungan. Ayo adep ana Dipati Gita Cangkrama. Aduh. Waduh. Waduh, sekti tenan bocah. Yo. Ngecake. Ajarane Mbah Sarno saka Karangan Badekan iki. Salalahu salam salalahu salam. Sun matek ajiku pengantep antep. Cahya abang saka wetan, cahya ijo saka kidul, cahya kuning saka kulon.
Lek sing saka lor kae rumane piye lali? Gedruk bumi ping telu. Oh. Seblakno dadam. Ayo maju. Mati kowe. Ayo. Loh. Kok ora mati? Mati kowe. Ayo milio. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati aku. Waduh. Waduh. Soko negara Tawang gantungan bosah basih bebasan kaya tambak mereng sinapuing banjir bandang. Wih munduro cah munduro sing maju tak aku wae karo ambekan sik ket sore kok seregep men ki mang sajake po entuk saweran apa piye. Ladal. Suarane gemrubuk tandange kaya sikatan nyamber walang winor swara wangin. Bareng tak tiling-tilingke kok suarane kibote Mas Bayu. Jan, nek entuk sumbangan elektron ini kok mundak mempeng aku. Wong Darawati, aja minggat. Iki Ditya Kala Wirupaksa tandingmu. Oh.
Woy. Aku toh. Waktu timbalan ini gak ngadrawo loh. Yen Setyaki mundur, Kakang Udawa mundur, aku ramai itu. Saran wit maus bondo yudho katon gemerobos laning dapur muka arep mundur ini apa? Ngelak loh. Ngelak bari pados widang loh. Patih hidian ora caturan. Setyaki Udawa kok mundur ini ngopo? Para wadya bala negara Ndrawati Mandura bubal palasaran ngene ngopo Prakoto? Kematur bareng matur nggih lho. Piye? Ning ampun duka lho nggih kula namung nirokke lho. Iya, jenenge surah bakal duka. Menika kala wau wadya bala Tawang gantungan yektosipun sampun kawon. Mengsa wadya Ndrawati Mandura menika sampun kawon nanging blantungane blantungane sapa? Kala Wirupaksa Raden Setyaki kawon Kakang Udawa ugi kawon. Kaya ngopo dapure? Wah wujudipun buta patih jambon. Zaman saiki kok nggih ketok nek gapite iki brambang lho, gapite apik lho niku wau. Sumbar maju, sumbar piye? Eh wong Ndrawati wong Mandura. Yen wong wadya cilik-cilik ngono tak kipatake pisan mongso dadi banyu ayo aja wadya cilik-cilik sing maju kae ratune sing bule tete kae kon iblis lanat keparat wah penyakit nantang perkara jarak perkara karo umatku ayo ayo nono iki bala dewa. Iki buta iki. Anu iya. Anu nggih. Kowe buta kowe. Kowe jeneng sapa kowe? Ditya Kala Wirupaksa kowe sing ngundurake para wadya bala saka negara Ndrawati lan Mandura. Iya, dasar keparanya to. Bali yo. Bali yo minggato. Watak ing perjurit timbang Bali wirang luwih becik Bali dadi Padang. Piye? Piye? Bali nono. Watek ing berjurit timbang Bali wirang luwe becik Bali dadi Padang. Kowe nyepeleke kandhane wong Mandura. Iya, nyepeleke kandhane Nata Mandura Prabu Pala Tiba duplak tunggak mutiar kowe. Kurang bolo menyeruan, kurang kaman benar nyampian, kaya mencolok kerubutan, kaya menjangan mati. Iki orang-orang ini gegrek ulu kusalam, ayo cincingo sawit tawe, iki bolo tewane, iki wonge. Waduh. Ah. Ampian kaya wong jolo rebutan kaya menjangan mati orang-orang ini gigrek kuruku salombo iki wong Mandura Nata Mandura Prabu Pala Tiba ayo ah. Elengke kowe ora kena. Tak elengke ora kena nyoh iki pusaka permati saka negara Mandura.
Kiai Nenggolo loloi cocotmu mutiar kowe. Mati kan? Mati. Wong stres kok dijarak. Dublak Kiai Nenggolo bosok cocotmu. Ayo. Woi rupak somutar, sopo sing melani. Mamut maju pulau Sukonegoro Tawang Gantungan. Nek ora maju aku wis nampa panjer. Nek maju sajake kok nyilakani. Ora kurep kalih ku gobyes singgo. Wis mundur cah, mundur cah, mundur, mundur. Bumi gonjeng langit kelap-kelap, langit kelap-kelap katon. Hong hong, langit kelap-kelap katon. Kakang Prabu keparenga nyiram tirtaning kesabaran. Yo yo Yayi. Rahayune Yayi Prabu Ndrawati kasduhan nyandhet apa kang dadi lekasku. Lamun Yayi Prabu ra ngemutake marang pun kakang nggo dadine iki mau. Kakang Prabu, piye Yayi? Dinten menika mboten prayogi. Handedawa perkawis yektosipun ingkang dados pikajengan kula kalawan Koko Prabu tartamtu sageta inggal manjing Hastana Gada Madana hage kadang tumuntenane nyadong tumurun wahyuning Gusti. Rak mekaten to Koko Prabu? Iya. Lakar kaya mengkono Yayi. Wah. Kelimput jroning rasaku. Ingkang mekaten sewayu kula dhereken tumunten Nadyanto bebasan rerambatan inggalo prapteng Hastana Gada Madana. Hayo, Yayi tak derake dina iki, Yayi.